Kira wong wis ning kono kira. Nek kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyarep ngentayan. Ning warung Ica kira. Delok. Wonge nyangpo ning kono. Wis bengi-bengi berang kok ning kono kae. Ya, nyampo ki. Nyampo ki. Iki iso. Iki wis bengi lho ki. Tau buka bengi lho. Masa layak nang bengok ki golek kanca dibakno. Masa. Aku ngumpet terus. Oke, Bos. Oh, alat. Oke, Bos. Iki lho. Wonge Iki lho karo salah. Cek nyapam nek bengi ya. Jogo. Jogo. Lah ya jogo. Lho, dongaren bengi-bengi lho to iki to. Iki barang itu goleki lho. Tapi mek kon nyematno sing Oh. apa sih bagus? Itu aja. Itu kalau kopi yang ngopi sih itu loh. Berarti Mbak Ica buka bengi barang. Insyaallah sak terusane Mbak Ibu tadi. Oh ngono ya. Ada rabitanya apa? Padha moro Ben tambah semangat gitu. Tiket malam kok jam piro? Itu jam 11, Bos. Tiketku. Ben semangat patokan pring ki lho. Tiket yang salah ngomong. Aduh, nama tali isolasi ya. Kalau piye piye? Talen dulu lho. Jere Tenggak Jati jere ne. Buka sono iki. Assalamualaikum. Bolak-balik kok Salam, Bos. Selamat malam, Bos. bolak-balik kok gula bubuk Jam berapa? ngono yo mangan lho to ning kene iki. Geser sik blok. Baca kan. Baca kan maca sama to. Nah, iki lho. Nah, karo bajois. Guys. Nggak tak incer bocah kerne. Golek kanca iki kan. Dapat betul cuk. Malah 5. Saya geser. Enggak nopo bagus ngene iki. Kok bisa di setel mana? Ah, tapi parah. Wes saiki ayam ya nek bengi ning kene buka. Iki nek buka malah ayam jadi. Lah ya ayam ya. Ora lah. Nakar dress biasa umumnya cah nom. Nah, wis lho ribut. Lah apa ngene iki? Kau bawa tenan. Ya Allah. Terus kalau mau terus. Umumnya cah nom malam minggu dak gitu. Nah, to. Ndak golek sangus ya to? Ya aku jan metu nek kowe kan ngopi ning kene yo to ta. Tenane depokon apa? Dalam po pasta. Golek sangus to. Wis sangu kan iki to, Kos. Lah iki to, Kos. Kos barang gitu kok. Boleh sangu, ya sangu. Wae tenan. Lah aku kira mbok peseno to. Oh, ayo ngopi ta. Aku gak ngejak kowe. Lho kok iso.
Kowe moco sih. Ya maca sak. Aku ben gekno buke ke. Tak ayo dudung. Waduh. Lho sapa iki? Ketambah pertama ya. Aku ditekon aku tak dudung dulu piye. Lah iki dijak Pas. tak ayo dudung. Ditambah tamlek. Oke, siap makasih. Pras. Ora maksudku iki. Piye? Ya lah Pak, aku piye to Gandrianto iki? Kok kowe ora kok piye kok ngincer iki piye to jane ceritamu iki. Ya iki aku ngidul do, kowe go anak iki aku ngidul. Aku ngidul iki lho. Beda piye? Wong ngene guri kok tarae. Guri. Telepon kowe ya. Terus aku puter balik ning kok kantor desa. Gak tak kira goleki awakmu ki arep njikuk duit, Bud. Juga dia. Gancuk kena. Duit opo lho. Malah aku duit tambahin nukar rokok. Lah kuwi lho kudune iki. Wis sanggup nukokno wong loro lho Tom kayak jane iki. Ya, Bud. Ini opo lho. Iya ta. Kowe urung ditukokno, Bud? Apa? Rokoke. Urung ya kan. Urung kuwi lho. Hati-hati itu semua Pak. Modelmu ya. Amamu ya. Doyok ki anti kok eneng ngene. Nah, iya. Iki kan mandek lho yo ora gelem. Kon survei. Apa dedeke rok? Dodok. Ada survei kan. Oh, wong wis teko. Ya kok gitu ki opo to? Oh, lah wis teko. Biasanya tuku rokok ngene bani tuku rokok lagi ning jam. Lagi ning gone jamu. Iki lho. Oh, Paham bos lho. lah tapi iso mulih apa ora wong rene iki? Iya aja kembali. Ora Iki sing urung ora. Doyo ira sak kembali kan kempet karo mamah iki tak apa-apa. Wong aja sok kembali iki urusan wong loro. Eh, Sapa mangar bos? iki urusane wong bujang ya. Biarkan yang bujang berjaga, yang bujang yang biarlah sing punya istri biarlah mendukung aja. Yo, aku dukung kok. Donya tuh. Kaya saprol karo bawang tak dukung. Heeh. Tapi sesuk kaya wis diapeni wong. Oh, nah, urip nek nang rujuk kan nasibmu po. Tapi jawabane lha wis sapa ku? Ngono. Lah, ala Berarti kan gak enek tanggapane blas. Nah, ini kok ini sapa kuwi tapi kan kowe wis berusaha to, Bro. Heeh. Anggur. Ya belum. Anggur. Terus Anggur ya. Kimchi. Ambar. Berapa tak krungu aku, King. Kimchi terus komen. heeh. Tapi enggak jane wis petukan awakmu, Mbok. Kon melok. Iki kamboke volume apa piye to, Blok? Heeh. Kok ora ana suarane. Jan masalah batin kuket mang. Tapi sing nyepot dinernya wis enek burung. Nyepot diner ben nyepot. Biar nyepot. Adine sapa ngejek opo karo. Kuwi lho. Ndok blungker iki lho. Udah diner karo Cang lho. Oh. Lah kok tuas butrek malahan. Utrek. Arep makan lu enggak lu. Mbok gak Lah kan enggak bos aku. Yes. Delia. Ayam pom. Yes, Bro, ngene ae. Wis, Bro. Pesen-pesene ning doyok wis. Piye? Pesen-pesene ning doyok piye? Ya, jadi iki paling go gak usah rene iki urusan danom. Urusan hujan. Ora sampe apa soalnya lucu mikir anakmu. Mikir mama gigi, keplain mama gigi bongkol. Bro ya. Biarkan yang bujang bercerita ya. Heeh. Aja wis dibojo melok-melok kancane di rumane. Wes. Yes, Bro. Sampai sak mene vlog hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah kon aku piye to?